107,7 Suaka FM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula Heru Sudebyo, anggota DPRD Kabupaten Bantul. Sugeng pepanggihan. Mugi karahayon tansah rumentah dhateng panjenengan lan kula. Lumantar Radio Suaka, kula ngajak sumangga tansah ambudidaya kangge tetep paringi sehat lan ugi paringi cekap rezeki kangge saben dintenipun. Sugeng midhangetaken siaran Radio Suaka ingkang dipun pancaraken saking tlatah Kalurahan Gilangharjo, Kapanewon Pandak, Kabupaten Bantul. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenengan tasih midhangetaken Radio Suaka 107,7 Suaka FM. Radio Suaka luhuring budaya angraketake paseduluran salawase. Suaka pancen jos. Warahmatullahi wabarakatuh. Sagung pandemen Radio Suaka ingkang Sutresno kabudayan Jawi. Sugeng pepanggihan malih wonten ing piwungan Mamrebon 07.7 FM Radio Suaka, suara kebudayaan. Ingkang dalu punika sampun siap siaga sami samekta anglaluri kabudayan Jawi Sekar Mojopat. Sampun sami rawuh paraga Mojopat wonten dalu punika Pak Martigi, Marti Gomblo. Sugeng dalu Pak Marti. Tansah kinancar kabagas warasan nggih. Alhamdulillah tetap sehat. Tetap membudaya. Ugi Ki Dalang Pomo sugeng dalu Ki Dalang Pomo. Sehat nggih Ki nggih. Nggih. Warasan Sinaosa Jawa nggih. Mugi tansah barokah. Amin. Ugi sugeng dalu Pak Supri. Sugeng dalu. Nggih, sehat nggih Pak nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah kok mboten nyontreng butres niki wau. Mboten wonten napa Jawa-Jawa. Ingkang bahkan tetap ginancar kabagas warasan sedaya wau rumentah sedulur pandemen Radio Suaka saendenging Nusantara. Amin. Pinangka operator Mas Sam nggih, sugeng dalu Mas Sam, sehat walafiat nggih. Tetap semangat, sehat, kuat lan manfaat. Amin. Kawula piyambak budhiga ing bilih samangke kathah kirangipun nyuwun gunging samudra bangsami. Sumangga amrih barokahipun nglaluri kabudayan dalu punika kita buka kanthi lafal basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Pinangka purwaning atur samangke kalajengaken kinanti srining cas sesarengan nggih. Atur minangka murwani pepanggihan dalu punika ing Radio Suaka kene. Anglaluri kabudayan mugi Kang Maha Kuwasa tansah
peparing pitulung gesang tentrem bagya mulya monggo nyuwun ngarsane Kang Maha Kuwasa mugi tansah maringana sih nugraha warga maca pat radio swaka mangkya tetep langgeng lestari kelawan ngrembaka minangka waning adoh papangyanta lupuniki paguyuban maca patan radio swaka ngaturkan kang pambagya ing ngarsa rawuh sami monggo nyuwun ngarsane Kang Maha Kuwasa mugi tansah maringana senugraha warga maca pat radio swaka mangkya tetep langgeng lestari kelawan ngrembaka monggo sareng anyanyuwun ing ngarsa lam yuang widi mugi kabukayan kita lan kadasa sanes saking ngumandang ing manca praja tetep langgeng lan lestari kantul pangkit kuyup rukun kalang kilek maju kumrekut ambangun Praja Taman Sari kang kahesti lan supe angleluri lestarine putya seni jati diri bantul bangkit uyup rukun golong kilek maju kumrekut ambangun
Raja Taman Sari kangkang esti tan supe anggeluri lestarine putya seni jati diri kanthi bangkit guyub lan rukun golong gilik maju gumrebut ambangun mugi dadosaken lestarining budya seni bangsa kita amin ya rabbal alamin dahar gereh lawuh kupat bubar tarweh banjur maca pat sarujuk iki dalan iki sarujuk menika lagi Sinasa Jawa Jawa masalah dahar kupat marai wareg nyimak maca pat marai mantep ora rujuk malih menika sak menika ki dalang riyen nggih Pak Mansi nggih ki dalang kanturan nyekar Mas Dalang rumiyin. nggih turun nuwun sekar menapa kula ki badhe nembang dandang kula mintosih alas dandang blok 6 kula mitos kekidungan menika kula tujuaken Pak Dasimen wonten ing Gringinan kanca kenthel ya saya yen nggih nggih Pak Eka Yus Eka nggih Mbak Eka ini nggih kok le apil sinau ora dirandan mboten disetrap kok Bu mboten kados bingeng ana kidung rumaksa ing wengi teko ayu luputa ing lara luputa bilahi kabeh jim setan tatan purun paneluan tan ana wani miwah panggawe Allah gunane wong luput geni hatemahan tirta maling adoh ngrentana mring awak mami duduk guna pan sirna Matur nuwun menika setunggal foto dandang kula mintos. Terpun niku dhateng Gusti Allah mulih wilujeng. Kula sami maca pat menika. amin amin jin setan datan purun ngoten nggih Mas nggih napa malih wonten wulan Ramadan menika ki dalang mana jin setan sudah dibondo. Dina kaya isih kalah nggih iki nggih. Ngalah dhewe. Nggih wis dibondo wis kalah. Nafsu niku paling hebat niku. Paling hebat. Ya menungso kudu kuat arep bodho jim setan ya kuat. Linangkung wulan Ramadan suwargane wis do dibuka pintune nggih to nerakane wis do ditutup pintu-pintune Setan padha dibelenggu. Lah kok isih kena godho. Iku ayo. Jan. Nggih, sekar menapa Pak Mardi nggih? Ah niku Pak Supri rumiyin. Oh Pak Supri rumiyin nggih, pampun samekta samekta ing Gati nggih Pak nggih. Njur dijujul Butres niki Pak Supri. Kali sinten Butres piyambakan apa kali Kang Putra niki Pak? Oh, nggih. Sehat ya Bu nggih? Alhamdulillah. Nggih. Sekarang Bapak Pak Supri? Ya menika wau Pak Dalang dandang kula sinom. Oh, nggih. Lengkap nggih, wonten dandang gula, wonten sinom nggih.
munggu ing janama utama angesti catra perkawis bekti mrengkang maha kuasa kinanten tumindak becik tresno marang sesami tan supe pakaryan nipun kang kinarya lantaran pangeran paring rejeki amrih bisa ayem tentrem bagya mulya tresno marang mring sesami tan supe marang pakaryanipun punika mau lantaran pangeran paring rejeki dumateng kita sedaya kok saya sangat ya Pak cakepanipun cakepane wone cakep salat tarawih ing wulan poso ati sumeleh marake lega wah nek ra sumeleh pokoke ora tau lega Pak lega wae wulan poso akeh ganjaran nah ati lega cedhak pangeran nggih sekar napa Pak Di Pangkur Kasmaran. Oh, Pangkur Kasmaran nggih kasmaran kalian sinten ayo anu kasmaran kalian kebecikan. Kalian mega macang kuwer. Wis ora kasmaran karo liya-liyane kula wis ora. Pokoke fokus wae ora mengo kiwa mengo nengen. Wis pokoke lurus. Nggih, monggo Pak Si. Rahayuning brayan kita sayaktine gumantung kita sami pamarentah kang kanuntun warariken kae wala kang tumandang lan belani rakyat jagung mereka canging kasembatan wajib guyub rukun Pok men wajib guyub rukun yakti. Kados dene wonten ing dasar negara kita Persatuan Indonesia. Cerah agawe bubrah, rukun agawe santosa. Rukun karo sapa? Fokus lho. Ayo. Rukun karo kanca-kanca. Kanca maca pat. Ora rukun karo sapa-sapa. Karo kae wis ora sajake. Bulan balen ono kaya ming padha ae.
Ngeteh tubruk padang nom mripat tenan kuwi. Soleh tawaduk tandang macapat. Padang nom mripat tur bahagia tandang macapat nang radio swaka. Butres. Oh, malah gumyak Bu. Ayo don Cina sabu mun kawan bayi. Lahir mun gumyak Bu. Sekar napa Bu? Sinom pari jodoh. Wah, sinom pari jodoh. Sinaosa parine dereng panen. Yo jebrol. Pun ambrol nggih Bu nggih. Nggih, sinom pari jodoh Butres monggo katur nggih. Nulatala ku tama tumrape wong tanah Jawi wong agung ing ngeksi kondo panembahan sena pati kepati amar Sudane hawa nafsu pinapsu tapa prata ing siang tanah biratri amangun karya natyas ing Nggih, pangkur. Nggih Bu, sinom parijodo Bu. Oh nggih, matur nuwun. Menika sampun wonten sawenes seratan wonten ing WhatsApp. Saenipun kita bikak nggih. Amargi kanthi winatesing wekdal. Nggih. Kita bikak sekedhik-gedhik dibuka, sekedhik dibuka. Ampun kuwawogen nggih Pak nggih. Nggih, ndak kelimput. Nggih, ingkang setunggal menika saking Dina Eka Tralala menika. Sampun tepang to Ki dalam? Oh, sampun. Oh, jawe singe ndak kalah sime. Nggih, sugeng dalu Dina Eka nggih mugi tansah ginanjar kabagas warasan sak rinten sak dalunipun. Amin. Assalamualaikum Bapak Budi. Nggih, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ugi Masam, ugi saha Bapak Ibu ingkang wonten ing studio. Nderek nyawiji Bapak nggih. Kula nyuwun lelagon gambuh. Nah, gambuhipun sinten menika? Pak Di Martin apa? Ayo. Fokus mboten mengo ngiwah mengo nengan. Nggih, gambuhipun kula tukang nunjuk kok iki. Oh, nggih. Gambuhipun mangke Ki Dalang rumiyin iki nggih. Nggih, gambuhipun Ki Dalang. Ugi sekar gambuh punika kula kentun kagem sedaya pandemen swaka wonten ing pundi kemawon. Matur nuwun Bapak, nggih matur nuwun ugi Dina Eka Tralala nggih. Mugi dadosna panglipur sawetawis mekaten wau rumentah sedaya pandemen radio swaka saenthenging Nusantara. Amin. Nggih. Ingkang angka kalih menika ugi saking Buyun menika wonten ing Tambalan. Jare niki pun inden ket wau siang niki. Lewean ket wau siang. Aku tak inden le ngono. Kok kene ditinggal turu meneh.
Nggih menika sampun nyawiji lan ngeluri niku Mbak Yuni menika sampun mboten nate absen wonten terus mawon iki. Siap request kecak iki pangkur jenggleng. Waduh. Sajake niki Pak Supri pun klecam-klecem siap nggih Pak Supri nggih. Pak Supri nggih. Ora ini mawon. Napa tegel napa jenggleng Mbak Yuni. Nek kabudayan nggih tegel nggih wong menika dapukan kok. Ora ono liyane ya kepeksan. Aku sing minangkani ra apa-apa. Nggih. Lembung sike tak jenggleng yu. Nggih mangke pangkur jenggleng kapinangkani Keng Rayi nggih Mbak Yun nggih Pak Marti. Nek ra ngono kan ra gayeng nggih. Nggih, kalih langkung rumiyin nggih. Nggih, kalih langkung rumiyin nggih. Gambuh minangkani Dina Eka Tralala iki pas niki Pak Dalang isih minangkani. Mangke jenggleng minangkani Mbak Yun, mangke Pak Marti jengglengipun nggih. Menika Nggih. badhe minangkani saking Eka Tralala wonten ing Gedung Sari. Nggih. Alamate barang oleh Apil. Menika Sekar Gambuh Nggih. Jiwa Jawi Pelok 6. Waduh, Sekar Gambuh Jiwa Jawi nggih. Rasa notroning kalbu apa sira wis weknya aniru tuladane para reda luhur putih lawan sapa wae srawung angres sepi lair batos sanadyan sira iku derajat inggil raja pranomrewu nanging lamun linambaran asor putih sapa wae kang katemu angin jepi sadroning batos Nggih, dados ingkang sae menika marang sapa wae rawuh nggih. Sinaosa derajatipun inggil bondo bandunipun kathah ngoten nggih Pak nggih. Yen mboten mengaten andak pasor sapa wae ketemu mesti ngenjepi. Ae Pak Dimari Mas seneng nek ngenjepi. Ayo ngenjepike ya kepen iki kuwi. Kepencuta menika mbrongso hargane kanepsonan lembe siam nggih. Dibrongsong. Matur nuwun sangat, saya sangat menika nggih. Sampun-sampun jenggleng ambekan riyin lho Pak Dimarti. Nggih. Mangsa ketupat sayure bayem, nyimak maca pat marake ayem. Iki bayem gisine dhuwur. Urip ayem rezekine misuwur. Alhamdulillah. Sampun siap Pak Dimarti? Nuwun sewu nggih Mbak Yu peksa. Amargi minangkani pamundutan ingkang sampun kawit mau siang lho menika WA-nipun menika inden menika. Peksa kula ingkang minangkani menika. Mingkan mingku ring akarono karenaning marti
Dewi sinawong ras mining kitong sinupa sinu karto mereka tarto pakarating ngelmu kang tumrap neng tanah agama agaming Trep kalian bulan Ramadan nggih. Wonten ing tanah Jawa agama ageming aji. Kados dipun agem nggih. Cara dene sandangan ya dienggo, nek ora dienggo mah mboten manfaati. Apa duwe sandangan nek ora dienggo ya mung lungset ning lempitan. Kudune nek ora diasah ning bulan Ramadan iki ya ming ora ana gunane duwe wong ilmu kae. Usah eseh. Mumpung ganjarane kathah. Iku sasi Ramadan kuwi akeh ganjarane. Mangke ndak gelo getun tembe mburinipun nggih matur nuwun. Menika ugi sampun wonten mapinten-pinten pamundutan ingkang kaserat wonten ing Facebook Swaka. Kita was kemawon nggih. Nggih. Datengipun saking Mas Putra Aditya. Mas engko suwe-suwe dik men mundhak enom. Wonten sawaneh telepon. Assalamualaikum piwungan Mamrebon Swaka. Waalaikumsalam. Nggih, sugeng dalu volumenipun pun andhapaken sekedhik. Nggih. Waalaikumsalam. Nggih, sugeng dalu, Pak. Mbak Marto. Oh, nggih, Mbak Marto pun kula batin kok, Mbah. Ahli kebatinan batinnya mesti cocok. Kula pun dangu boten muncul. Cen. Dikangeni krasa mboten to, Mbah? Iki buture sing ngarep. Kula niki ngangeni, Mbah. Nembe mari anggenipun sakit. Oh, jenjen mugi tansah ginanjar kabagas warasan, Mbah. Lagi didangir Mbah ben cepet gedhe. Jenjen. Obatipun kelas. Jenjen. Ampun mari. Nggih, sameneika pun obati kanthi kerohanian nyekar macapan, Mbah. Monggo, Mbah, sekar napa, Mbah? Niki kula namung ngrungokke mawon. Oh, nggih. Niki kula tesih suarane tesih mangke lak pedhot-pedhot. Nggih, ketawis ya, Mbah. Nggih, diki ngunjuk ingkang anget, Mbah. Waduh, tok-tomen sawa. Ayo nggo wangun-wangun ta ya. Mangke ingkang nembang nggih. Sinten kemawon kula purun. Nggih, kagungan pamundutan, Mbah. Nggih. Mbangipun Kinanti. Wah, Kinanti. Monggo adum bagi menika. Pak Supri. Oh, waduh.
Nggih, sinten kemawon saged mangke nggih Mbah nggih. Nggih. Kula niki namung Nggih. niki cekap semanten kula niki pun nganu rada ngampet. Nggih Mbah, nggih kagem ngasur rumiyin Mbah, nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun, salam warahmatullahi wabarakatuh, Mbah Marto nggih to. Peda-peda tresno karo kabudayan Jawi Soekarmo Copat. Pone tresno ku ora kena dimpet nggih to. Ora kena diampet. Wis kangen langsung nelpon. Nelpon ora di WA. Nggih matur nuwun sanget Mbah Marto awet katresnanipun dumateng kabudayan Jawi. Nggih mugi Mbah Marto kaganjar sehat walafiat amin ya rabbal alamin. Kita lajengaken nggih saking Mas Putra Aditya menika. Sugeng dalu Bapak Budi nggih, sugeng dalu Ki Mas Putra Aditya utawi mantan RT. Nggih asmanipun Pak Mbah Warsi. Saka Mas balik Mbah oleh jeglek. Kulinanipun kula. Oh nggih. Mbah Warsi utawi Putra Aditya nggih. Kula nderek kentun kagem sedaya pandemen swaka lan kula nyuwun sekar kinanti saking Mbah Kaum Dwilaksana apa men. Kamangka Mbah Dwilaksana nembe izin menika nggih. Radi kesayangan anggenipun tarwem menika pun izin. Nggih. Mangke saged sinten nggih? Wau kinanti Pak Suprih minangkani pamundhutipun Mbah Marto. Menika wonten kinanti malih dipun iras pantas. Oh, nggih. Nuwun sewu menawi kula mboten mawi ha. Oh, Pak Supri nggih. Ana caraka nggih Pak nggih. Ana caraka nggih. Menika saking Pak Supri menika minangkani Mbah Marto, ugi minangkani pamundhutipun Mas Aditya. Utawi Pak mantan RT wonten ing dusun Ambalan. Ngoten nggih Pak Supri nggih. Nggih. Sinaosa namung setunggal pada nggih. Nggih. Sekedhap Pak Supri, kita waos ingkang angka 2 wonten ing Facebook. Datengipun saking Pak Paryanto. Manawi mboten keliru wonten ing Kebaan nika nggih. Nggih. Menika jamaah kula wonten ing Masjid Baitur Rahman nika. Kala subuh, kala wingi nggih kepanggih wonten ing Masjid Baitur Rahman. Sugeng dalu Pak Paryanto nggih. Mugi Pak Paryanto sekeluarga tansah ginanjar kabagas warasan semanten mugi sedaya jamaah wonten ing Baitur Rahman mugi tansah sehat walafiat sak pengandap sak penginggil. Amin ya rabbal alamin. Kita was kemawon. Sugeng dalu Dimas Budi kula nderek pawungan. Wah, alhamdulillah. Ayo saurane nyekel mriki Dimas. Ane nang omah itu Mbah. Alhamdulillah. Matur nuwun nggih Pak Paryanto awit singgolanipun nggih. Tansah nyawiji ugi tansah ngleluri kabudayan Jawi nggih. Sanes wedal mbok menawi wonten pamundhutan utawi malahan Pak Paryanto paring teleponipun lajeng nyekar ngoten nggih. Wah, utawi malah tindak dateng studio kasinggihan. Pak Supri, monggo Pak Supri. Kinanti pamundhutipun saking nggih menika Putra Aditya kalian Mbah Marto nggih. Kalih-kalihipun nggih. Nggih. Para siswa wajib ipun nestiti lan ngati yati tak berisah perang nguti karo lawan ngelemi ing jagating pasrah andap asor rusing ati makaten Bapak Di menika kinanti sekar gadung nggih para slendro manyura ingkang wasipun bilih para siswa menika wasipipun ngudi ngelmi nggih wonten jagating seserawungan kanthi andap asor nggih
Dinangkung wonten bulan Ramadan nggih to. Bilih ngupya ilmu nika pun nggih wajib dumateng piyayi kakung nggih. Para wanita nggih ora mung lek jaman bingah sing sekolah ben sing cah lanang wae cah wedok ora sah. Sakmenika sami nggih emansipasi ngoten Pak nggih. Kakung istri sami mawon. Nggih, malah ingkang nyuwun sewu pun sami. nggih ingkang kathah dados guru menika para wanita sami nggih. Nggih. Matur nuwun sanget Pak Supri. Sae nggih tolabul ilmi faridatun ala kulli muslimah. Golek ilmu wajib kanggo muslim lanang kalawan wadon. Kita cek langkung rumiyin. Nah menika sampun wonten malih mbok menawi nggih. Sawau putra Aditya kalian Pak Paryanto nggih. Mbah Marto ingkang Facebook putra Aditya kalian Pak Paryanto wae nggih. Oh menika saking Dina Ekawati Nyu. Pun tepang iki dalang nggih. Ya ampun. Wah, Mas. Nggih. Ugi nyerat wonten WA. Menika ugi nyerat wonten ing Facebook swaka-swaka menika namung singkatna menika nggih. Nderek angleluri kabudayan Jawi nyemangati dumateng kita sedaya nggih. Nggih menika nggih. Nderek absen Bapak, tampi mboten iki tampa. Nggih matur nuwun Dina Ekawati Nyu nggih sampun absen wonten ing Facebook swaka-swaka mungkin dadosna sumangat sedaya paraga maca pat swaka nggih. Tasih mirunggan dalu punika. Oh wonten setunggal menika nggih, wonten seratan WhatsApp utawi WA menika nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Bapak nggih. Kula nyuwun sekar Mas Kumambang. Kinanti matur nuwun saking Pak Kus. Wah, Pak Kus enggak wonten pundi nggih menika nggih. Sampun sami tepang. Oh, mbok menawi sanes saged pun serat lenggahipun nggih dalemipun saengga saged pitepangan nggih Pak Kus matur nuwun sampun nyawiji nggih sinaosa mekaten nggih Mas Kumambang Kinanti kalih menika nggih nggih andum gawe niki Mas Kumambang nggih sinten ingkang Kinanti Putris sama Pak Marti Putris nggih Oh Pak Marti wae Pimpah mawon Pimpah Mas Supri malih mawon sisan iki nggih Mas Kumambang rumiyin mangke saged kinantine Putris nggih saged Pak Supri nggih saged mangke Pidalang menika spesialis Mas Kumambang nggih Mila Mas Kumambang menika nyariosaken kedadosan sang jabang bayi wonten guwa garmanipun ibu. Tasih Kumambang ngoten nggih. Tur menawi wonten guwa garba menika Kumambang. Nggih, ananging sinaosa mekaten ugi mbetahaken donga bapa lan biyungipun. Mila manawi piyantun Jawi Durikara semanten, jane ya saiki barang. Manawi nembe handar bini, saiki handar bini ora ngerti tuan. Nembe bobot ora ngerti ki anamil. Anamil. Nggih, menika kedah ndedonga ingkang sae lan tumindak ingkang sae. Amargi mangke saged numusi. Ya, numusi ki apa ya angel. Numusi jumateng lare jabang bayi ing sawau. Mila betah pitedah kadosta Sekar Mocapat ing antawisipun Sekar Masku Mambang. Monggo kidalang. Nggih, kula badhe minangkani pangundhut menika Sekar Mas Kumambang. Rumantanya nugrahani royang witi jan motan uninga ugi tumindak ing pasti judupan ugi mangkono Setyanono saking dawuh yang widi nun manut amanyo undika antepi
Nera ingkang tan kena matur nuwun Mas Kumambang. Nggih, Mas Kumambang. Ubur-ubur iwak sepat. Waduh, dadi makmur melu maca pat. Iwak sepat ndelik nang sorwit bayem. Melu maca pat marake ayem ya. Ana sepat kok ndelik nang sor bayem iki. Ayem mung parian. Sepat njaluk diseser, njaluk dipancing. Pancing. Nggih. Pak Supri nika wae. Nggih. Nanti meneh nggih. Nggih, menika pamundhutipun Pak Kus amargi kagungan pamundutan kalih wau nggih. Nggih, menika Mas sakmenika Kumambang kaliyan Kinanti. Kinanti Buminatan. Nggih. Saya kene anak iku mring wong tuwa kudu bekti awet yaya klayan rena Ketyo lantaran tu mati ing jagating urip ana ngalam donya saka karasane yang witi martene mojo. Nggih, urip nang alam donya menika saking kersaning Yang Widi. Sedaya saking Yang Widi, Pangeran Kamangkas, sedaya badhe wangsul wonten ngasa dalem Pangeran ingkang Maha Kuwaos. Purun boten purun, gelem boten gelem, ikhlas boten ikhlas, sedaya mekaten nggih. Kudu bali. Kudu bali. Wonten ing kampung halaman ingkang saestu. Nek teng donya menawi palsu nggih to. Nah, mangke wonten kampung halaman ing saestu. Nggih. Kasih wonten pamundutan menika ingkang mentes dalu menika amargi pamundhutipun kalih 3 mentes menika. Menika nggih wonten kalih pamundhutipun menika saking Pak Ijan wonten ing Bantul menika. Bantul jembar banget. Nggih sugeng dalu Pak Ijan lan sedaya masyarakat Bantul tansah ginanjar kabagas kuwarap halal thayyan barokah. Nggih. Mekaten wau rumentah sedaya pandemen swaka saendenging Nusantara amin. Sugeng dalu Bapak nggih, sugeng dalu Ki Pak Ijan. Bapak, kula nyuwun sekar pocong. Wah, pocongipun putris nggih. Pocong mantuk-mantuk iki kersa gelem. Kyai putri iki nek mantuk iki kersa. Geleng-geleng ya kersa. Mantuk geleng kersa banget. Nggih. Lan ugi durma. Durmanipun Ki Dalang. Nggih. Kula kentun kagem sedaya kemawon. Matur nuwun Pak Ijan wonten ing Bantul. Waduh. Putris riyen mangke lajeng Ki Dalang. Pocong riyen mangke lajeng Durma. Menika ugi tasih wonten seratan wonten ing Facebook nggih. Kita telaske langkung rumiyin nggih. Mbok menawi kang pungkasan kok ya sak jam niku cepet nggih Pak nggih. Ora krasa. Saking Mbah Kakung Swaka oleh Pak Di Parmanto menika nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Bapak Putih nggih, sugeng dalu ugi Mbah Kung Swaka nggih. Kula nyuwun sekar sinom ingkang nyekar Pak Mardigom. Lha, Pak Mardigom iki gombong apa gomblang iki? Ora ana muntir nek iki. Ayo, penak muntir sethithik. Lain sae sing suwe kok le. Apa hubungane? Malah ora pati ngerti aku nek. Wis lali. Nggih, mangke pun sekaraken Pak Mardigom nggih anu Mbah Kaum, nggih Mbah Kakung Swaka. Ngapunten nika nggih. Sekar sinom. Pokoke sak sinom-sinome. Nggih. Sekar sinom punika kakentun kagem sedaya pamitanget Radio Swaka wonten ing pundi kemawon. Matur nuwun. Urik-urik Mbah Kakung Swaka. Wah. Nggih, sumangga katur pawuh ingkang sampun kita aturaken. Pocong nggih. Menika pamundhutipun kalih sewau saking Pak Ijan nika pocong kalih Durma nggih. Pocong Bu setunggal padha mawon Bu wis tak batesi mawon wektune ya. Yenenmu iku
kasela sekas nyanto sani Satya Buddha pangakase terangkara. Nggih, matur nuwun bojongipun, Bu. Nggih, samenika Mas Kumambang. Kasih milangkani Pak Ijan nggih wonten ing Bantul nggih. Durma nggih, Durma. Pocong sampun wau Butris ingkang angka kalih Durma. Amargi pamundhutipun wonten kalih niki wae nggih. Nggih. Durma nggih. Rumangsa yen sira ing endi papan kapirsan dening Gusti saparipolanya kang betik miyang kang ala dipun traju lamun benjing wis tekeng padha pun ditrep miyang sireki matur nuwun. Nggih, mangkaten wau sampun jangkep nggih pamundhutipun Pak Ijan wonten ing Bantul Pocong lan Durma. Sapunika minangkani pamundhutipun Mbah Kakung Swaka utawi Pak Dwi Parmanto. Nggih, ingkang nyekar wau kedah Pak Mardigom. Kagungan panyuwunan ugi kedah Pak Mardigom nggih. Renga-renga sinom grandel. Nggih, sinaosa pahit jamu grandel niku kita. Nggih. Sanepane. Pahit iki kira nunggu jamu. Nggih, nggih. Arep dijamoni kaya ora. Ayo. Ben batur ngancing. Sinom grandel. Nggih. Becik lamun tanulado mereng pralebda lan winasih laku kautaman kanthi lair terus sing batin tinata kang pratitis den puji jiwa kongsi klerlu sabarang paugeran ulang wewarah agami lamun bisa mangkono manggih raharjo. Nggih, mugi sedaya pandemen Radio Swaka ugi paraga maca Paswaka tansah manggih
Raharjo. Ngoten nggih Pak Marti nggih. Sampun sulaing dalu. Ananging kok tesih jedul WhatsApp menika nggih. Kita waos nggih dimurai ora apa-apa wasa-wasa kaya mak jedul ngoten niki. Tujuh mono kula buka niki wau. Mulai sosok buka-buka. Le imsak isih suwe kok le. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu swaka nggih, sugeng dalu ugi nggih. Swaka maca pat nggih kula nderek nyawiji lan nyuwun Sekar Asmarandana. Matur nuwun Mbah Dul wonten ing Sumber Mulya. Jan aku ya kepengin nembang iki. Anu Om Budi mawon Asmarandana. Cakepane Asmarandana. Waduh. Pun cawisaken. Nggih, pun cawisaken Asmarandana. Pun padosaken Pak sekapan Asmarandana. Nggih. Nggih. Nggih wonten? Nggih. Oh, Asmarandana. Nggih. Kita pendet saking serat ingkang ira-iranipun Serat Nirbaya. Nah, reptanipun KRT Cermo Widya Kusuma BA. Wah. Utawi R Subarno BA. Wah. Asmarandana. Nyuwun sewu nggih. Nggih. Rubata kang bebayani witing klapa peparian kung sarakah salukune napsune hanggung manjila parikudu sembada bantening lian tan pinetung drenging tias mung melira mekaten wau Asmarandana nggih panyuwunanipun Mbah Dul wonten ing Sumber Mulya mugi dadosna panglipur sawetawis ugi sedaya pandemen Radio Saka. Purwaning atur sampun sulaing dalu. Sampun tabuh sedasa malahan linangkung 3 menit nggih. WIS waktu Indonesia Swaka. Wah. Nggih. Menika badhe sesarengan kita aturaken panutuping Sekar nggih menika Sekar Kinanti Gondo Astuti. Pelok barang nggih. Semoga katur sepinten dipun pandegani Pak Mardi, Pak Dalang. Tunggal kalih 3 Pramiyarsa putri kakung kang tresna budaya Jawi macapat ing radio Swaka tipun pandu Bapak Budi nglipur mring para miyarsa mugi tan sampun purna genya ngitung kinanten
Mas Tuti lepat nyuwun pangaksama genya samya angayahi atur sugeng pepisahan witata ingkang pinanggih. Sagung Pandemen Radio Saka piwungan malam rebon sampun paripurna sekedhik angleluri kabudayan Jawi Sekar Mojopat. Mila saya paraga wonten ing studio Pak Martike, ugi Kidalang Pomo, boten kata lumpen Pak Supri, ugi Butris pinangka operator dalu punika Mas Sam. Kala piyambak ingkang nderekaken Budika, Kupat Januring Tuwa, sedaya paraga Mojopat lepat nyuwun pangapura. Kupatipun paringi santen manawi kula lepat nyuwun pangapunten. Mugi rahayu ingkang tansah pinanggih. Monggo kita tutup kanthi lafal hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 107.7 Suaka FM.